pancen ngono. Aku Senopati Ngastina, kowe Senopati Pandhawa. Apa kira wani tanding marang Pakmu Adipati Karna? Badhe kados menapa budi sembadani bangga badhe kula rampungi. Babu. Ilangno rasa jiguh perkewuh marang pepundhenmu. Anggawen yen aku dadi satrumu Gatkaca, kula sumanggaken Adipati Karna. Monggo Lati merjaya kamutra. Bilai hantakam. Panggao. Ojo tinggal loncat kowe. Angel temen. Langsung ya. Ayo panggao. Nyawamu wilayah entah kamu aduh bos Plasa Jenar wonten paring dawuh Angger Adipati Karna. Rumaos kados dene mboten kajen. Lah sebabipun kula tanding yudha kaliyan Senopati Ngamarta ya menika pun Gatotkaca prunan kula. Kaliyan kula mboten ngajeni banting cecek sebit kula dipun bucal dawah wonten mriki Kantaka. Iya. Niku pancen watak kusuma bangsa nggih ngaten nika mboten maos sanak kadang mitra ruwang yen pancen badhe dados mengsah kedah dipun damel perang ageng. Namung pancen rene kula sampun sepuh mengsah Gatkaca kados dene mboten oman papan. Lajeng sanipun Angger Karna kula badhe mateng aji kala lupa. Aji kala lupa mekaten nggih. Yen tetelo ngaten ngati-ati Angger Karna. Karna linganira sithik purnama mancat jajanira ngelingono aji kala lupa. Cinarita Sang Adipati Karna sudhik kasoran mengsah marang ingkang putra Gatotkaca. Ya matekaji kala lupa yen sampun dipun watek mantran sakti kala lupa. Saben wulu setunggal medal Gandharwa setunggal. Wulu setunggal medal Yaksa setunggal. Mongko tiyang menika kathah wulunipun. Mila mboten mokal paperangan kebak buta sangka ngawangga. Woi, ha ha. Woi, ha ha. Woi, ha. Gatotkaca, ayo, Gatotkaca ranjak, ayo, hamu.
sanalika paprangan kebak buta saka ing Ngawangga awit dayanipun Sang Adipati Karna haji kala lupa. Raden Kacotha dawuh maringing paman Purbakesa menapa dene ingkang paman ingkang sampun majeng wonten palagan sipatipun Gandharwa mangewu buta saka Pringgondani nganti campuh perang geger paprangan merga buta Pringgondani putra saka Ngawangga tawur perangipun Gatotkaca ing riku ngambah Jimantara matekaji Braja Musti otot kawat balung wesi susum gegala krik wedang panas driji gunting sikut pedal dlamakan pacul tungkak pukul besi go ketukan ril sanalika ngambah Jimantara matekaji Narantaka saengga peteng dedet limengan wontenipun paprangan merga bledug mangampak-ampak solahing para buta sami kapracundang pecah kalasah wontening paprangan banjir getih sarah kono buta Ngawangga ayo hamu ayamu buka Pringgondani ayo hamu buta Pringgondani ayo mati aku ayo wah jenar wonten dawuhing Adipati Karna geger dadakan perang ampiak awur-awur buta saking Pringgondani tempuh Bandayuda klayan Gandharwa saking Ngawangga kebak buta paprangan wusana Gatotkaca ngambah Dirgantara matekaji Narantaka mboten mawas buta saka Pringgondani mboten mawas buta saking Ngawangga sedaya pejah kasulayah. Waduh, nganti banjir getih kaya ngono. Peteng dedet limengan lajeng kados pundi? Kula mboten semrep ten pundi. Aburipun Gatotkaca. Lajeng keparingipun yen ngaten prayogi kula badhe nglepasaken pusaka. Pusaka menapa? Pusaka Bramasta. Kersanipun saged madangi aburipun Gatotkaca. Kula sumanggaken Angger Karna.
Sinareng kula nglepasaken Bramasta kados dene obor. Kula semerep Gatotkaca kecelap-kecelap wonten ing Jumantara. Keparingipun kula badhe nglepasaken senjata Kunta. Patiripmu Gatotkaca bilih antakamu kelakon. Narita Raden Gatotkaca dupi mulat marahi ingkang Wangasta Pusaka. Ing mriku pejagesangipun Raden Gatotkaca wonten sanjata Kunta. Sanalika Raden Gatotkaca singidan wonten ing lebeting Mega Malang. Dalah sawetara olehku ngenteni Gatotkaca punak aku ana ing swarga pangruntunan. Aku kelingan jaman aku matek. Biyen sing mateni aku Gatotkaca. Ya iki carane nggonku bareng munggah ana ing swarga Tundasanga kejaba pusaka Kunta iki. Nganti ora bisa nututi Gatotkaca punak aku tak saude supaya kanggo matekke Gatotkaca nyawane bareng aku ana swarga pangruntunan Gatotkaca. Lah ra ngono. Yen ora ndelik ana Mega Malang mesti mati saka pusakane Wadipati aran Sanjata Kunta. Becik aku kudu singitan ana Mega. Mangsana wong sing padha ngerti. Weh, ya cilaka. Arek ketemu Gatotkaca malah umpetan nang Mega Malang. Iki ora ana wong ngerti. Wong merga kowe delik nang Mega Malang. Mongko nek iki mengko Kunta ketemu kowe mesti bareng aku munggah makayangan Gatotkaca. Wah, nek ngono aku tak mimba karo Mbak Yurimbi wae. Mengko men Gatotkaca ngengake lawange Mega Malang. Wis tak dandan Mbak Yurimbi ya. Anakku lanang Gatotkaca. Dina iki enggal ngakno wiwaraning Mega Malang. Mengko kembenmu kendho tak kencengni. Sapa iki? Ana swara yen ora samar suarane Ibu Arimbi, penyanyi Ibu Arimbi. Iya aku ibumu. Enggal ngakno wiwaraning Mega. Mengko tak kencengni kuwi kembenmu kendho. Wah, boyo lakon ibu kok iso ana Mega Malang. Wah, ora andel godhoy. Ora butuh ketemu. Weh, lah tak udan-udan meneh aku. Lek ku nganggo gelungan regane 250. Nganggo streples barang. Ora iso. Ya wis aku tak membo bojone Gatotkaca sing mbok enom. Mongko lagi duwe anak siji jenenge Suryakaca. Aku membo Suryawati. Dandan meneh ora iki.
nek dandan men ketok gayeng. Aku ki nek dadi putri arep kaya kenthungan kae mesti ayu. Kang Mas Gatotkaca, kula ingkang rayipun Suryawati Kang Mas. Kula ngemban Kang putra Suryakaca. Lama Gatotkaca aku nderek lama. Waduh. Kaya iki garwaku Suryawati karo anakku Suryakaca. Aku ndelek lama njaluk dhuwit. Kowe lah kok mbaluk dhuwit aku. Kepiye? Cinarita Raden Gatotkaca dupi midhanget pangandikanipun ingkang garwa. Griya kabuka karining mega malang pinanggih ing paman Raden Kalabendana. Sembah pangawekti paman Kalabendana. Ya dalah. Sira ngerti nyong. Mekaten paduka pepunden kula ingin dados badan alus. Wah iya syukur nek kowe ora pangling kalupun paman. Jaba saka iku ya iki dalane kowe bakal iso bareng renteng-renteng runtung-runtung munggah ana ing swarga. Minulya iki pusaka dilepaske karena ora bisa tekan ana mega malang tak saut. Mula Kang saka Gatotkaca, biyen aku sing mateni kowe. Aku nganti matek. Merga rika. Mula dina iki ayo bareng munggah makayangan. Iki enggal uculana kembenmu minangka kanggo bebasan curiga Manjing Rangka. Inggih. Yen ngaten keparingipun paman kula kantun nderek. Lah iya, iki jenenge wis sah kowe biyen mateni aku, iki engko kowe matek saka aku bareng alusmu karo pamanmu. Kawula sumanggaaken. Cinarita Raden Kalabendana dawuh maring ingkang putra Gatotkaca kinen ambuka kemben saknalika puser den caketaken kalian Sanjata Kunta kaya dene curiga Manjing Rangka. Sanjata Kunta manjing wonten ing prangka minangka kangge margi pejahipun Raden Gatotkaca. Sanjata Kunta minggah makayangan alusipun Raden Gatotkaca sareng kalian alusipun Raden Kalabendana. Nanging ludiranipun Raden Gatotkaca temetes wonten ing Bantala dawah wonten tiyang menika sirna marbulayu. Senajan dawah wonten Bantala dados lemah ing sangar ingkang aeng. Menarpanipun Raden Gatotkaca saknalika ndrodhok dawah wonten ing Mercapada wonten ing paprangan. Ndawahi areta titianipun Sang Adipati Karna. Nanging saderengipun kuwanda Raden Gatotkaca dawah wonten ing reta Sang Adipati Karna dupi mulat kuwandanipun Raden Gatotkaca giya mintar menyat sangka reta plajar anggendring reta pecahane reta bisa nempuh para padyabala ngastina lebur papan tanpa dadi banjir getih sarah bangke paprangan Tegal Guru. Oh kemben kuwi enggal uculana Gatotkaca. Iki mengko kanggo gawe srana kowe bareng karo aku kowe matek munggah kayangan bareng pamanmu. Ngestaken dawuh paman Kalabendana. Sambato. Oh
karo mlayu mati. Mati wae. Lengendria mangungkung intro mracenani nanging sang Muswendriya sukma katon lelayangan upaya swarga minulya Dimas Werkudara wah opo Kresna kakangku njlomprongke nyatane Gatot mati nibani reta Kakang Kerna mlayu kabiyandeng arnang ndi Dimas goleki Karna kakangku Diajeng Arimbi dawuh ingkang pangendika Kaka Prabu putramu wis kinaris keparingi Bathara kang akarya jagat temeka ing pati nyuwun pangapunten dalem sewu yen ngaten kula mboten tega kelayan anak kula yen mangke dipun besem awidah ana suci kula badhe nderek pejah Kaka Prabu arep melu pati obong Diajeng inggih mekaten Werkudara piye lila apa ora Kang Mas rene Gatotkaca menika badhe dipun besem mawidah ana suci kula nderek badhe sesuci manjing wonten dahana kula mboten tega kelayan anak kula nyuwun pamit pejah wah karmu wi ya Gong kepiye karang sing jenenge tresna karo putrane dibesem ya melu arep manjing ana ing Hakmi ayo sekarang sing jenenge bojo Ndara Werkudara ya wis karepmu ngono anek kowe piye anek aku pamane bojoku arep nyemplung geni ya tak elekke mesake Werkudara iki kabeh para wadyabala ngamarta supaya ngrupti punarpane Gatotkaca wah iya aku njaluk pamit goleki Karna kakangku aja Dimas ora peduli tindak nyang ndi golek Karna kakangku tak pateni aja ya Di aja ora peduli sebab Kresna kakangku njlomprongake ngendikane Gatot menang musuh Karna kakangku apa sebabe Gatot mati goro Kresna kakangku lho mengko dhisik pun kakang pambukane ngendika marang Si Adi yen Gatotkaca dadi Senopati minangka kanggo srana menanging Pandhawa kalahing Kurawa. Apa sebabe Gatot mati?
Lah Dimas ora uningo sumurupa. Pusaka saka Ngawangga senjata Kunta iku pancen ampuh gegila-gila. Tak kira Pandhawa ora bakal bisa menang yen musuh parang Nyai Adipati Kerna. Nanging gandeng Kunta wis manding ana rangkane ilang kundur makayangan. Iku njalari menanging para Pandhawa kalahing para Kurawa. Dadi ora kok Gatkaca sing menang ki ora. Merga ilanging pusaka Ngawangga. Dagan rembug. Wis aja melu-melu karo kakak jangkae. Aduh mati aku. Aduh Dimas, aku wis tobat Dimas. Ora peduli. Sina gemregut tamyuring waring. Tirta kemlep sumunduling wentis. Ngelingana sing naga amburna kumambeng ing jalane idi. Aduh mati aku Dimas. Dimas Werkudara aja tegel karo pun Kakang. Aku kuwi sedulurmu. Ora peduli. Sedulur nyatane wani mateni Gatot. Apa kowe ora ngerti Gatot anakku sing tak domo-domo. Kowe kudu tak pateni karena kakangku. Aduh, aja ya Di, aja Dimas. Ora peduli. Aja mlayu. Aduh mati aku. Yudha mulatri sang asena gumulung mengamu punggung iku warnanira sederekipun Prabu Jaka Pitana ingkang sinebataken Jaya Permaya ing esting penggalih semedya njulung tungkul marang Raden Werkudara. Ing ngriku anggenipun umpetan wonten sak ngandhaping galengan. Ing mangka Sang Adipati Karna mlumpat galengan den bujung marang Raden Werkudara. Jaya Permaya ing ngriku kepidak Raden Werkudara melet-melet saknalika. Mati kowe Werkudara. Aja Dimas, aku wis tobat Dimas Werkudara. Wah, aja mlayu. Wah, Petruk. Wonten dawuh Ndara Werkudara. Aku nututi karena kakangku mlumpat galengan. Iki mau sajake ana menungsane sing kepidak sikilku mergo dhewe amping-amping galengan. Gong, tilik ana sapa sing nang sawah
Armatun apa piye iki kok? Kepidak Ndara Kudara. Ya mbuh. Kok tak tilikane. Wah, nganti melet-melet. Sapa to? Aku ora pangling kuwi sik sedulure Prabu Pekenira Manira Piji. Pekenira sapa? Sedulure Duryudana. Sing jenenge Meo Karmiya ya. Nek sedulure Duryudana ki Jaya Premiya. Aku kuwi Miya tumpakane putuku. Jaya Premiya. Niku tasih kadangipun Duryudana, Ndara. Wah, karepe iki kepiye? Amping-amping galengan. Nek kira-kira karepe becik bakal tak ujuli saka sikilku. Ning nek iki karepe ala tak teruske tak idak mudyan. Piye kok? Titikane nggawa apa iki? Hei! Sedya ala kalih panjenengan, Gus. Niku mbeta gaman pedhang. Niku ajeng mateni Ndara Kudara. Wah, dongali kok patenane iki Jaya Premiya. Hati-hati, Den. Wah! Paman Arya wonten dawuh Anggir Karna ketiwasan paman sapejahipun Gatotkaca menika wau pusaka kula senjata kunta ical. Lah menika pancen pengapusanipun Gatotkaca wonten pusaka panjenengan. Kula ical kekiyatanipun paman. Pusaka kula ical. Mongko kula dipun bujung dening Dimas Werkudara badhe pun sirnakaken paman. Payogi wedal menika monggo kula dherekaken wangsul wonten ing pesanggrahan Bulu Pitu pun aturaken ingkang rayi Anggir Jaka Pitana benjing sambeting lampahan Karna tanding kalian Janaka. Benjing menapa paman? Taun candhake malih, Ger. Werkudara Kresna kakangku piye? Metu dina iki Yai Adipati Karna mlayu kapiyandhem wis ora wani tanding marang Dimas Bratasena. Mula becik dina iki ayo Yai enggal padha kumpul ana ing pesanggrahan Randuwatangan. Santi Jaya-Jaya Wijayanti besok sinambung maneh Baratayuda Karna tanding. Tak dhereke Kresna Sliteng kakangku. Ingat langening kalang yang gelar pandan muncar. Dinon soroting kekunang surem tanpa jang.